menol-menol. Entrok metu kedicit nembang diparingi. Ning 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 nong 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 ning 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 nong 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 ding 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 dong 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 ding nong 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 risi risante lo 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 madu salele lele manu ekojang kunine kunine manuk podang kok ning kungkuang mongko manuk podang meneh pitu walu monggo iki tak bisa ngumpakake Bu Waranggana karo kanca pradangga sing muni Risi Risantela kuwi Ibu Waranggana Maju Sale iki Waranggana manuke iki ya gane angger manuk yoga pokoke sing di manuk mesti yoga neng ngene iki manuke dadi iki saka yoga dhisik iki dari Risi Risantela lo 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 Ibu Waranggana madu salili Ibu Waranggana manuke iki yogane jiro lu dados yuk madu salele lele manukku dhewe malah si muni manukku dhewe monggo coba kula tak niku nek upamane iki le nembang iki karo mingkem coba Ibu Waranggana karo kanca pradangga kur Pak kur niki kur to oh ya karo mingkem Risi Cantela ki mau jiro lu yo oh yes awang ya mene iki setengah telu kok tingkrem bakso coba sepisan meneh coba meneh upamane karo wuwu ngono coba jiro lu yo Alon Mas Gareng yuk enggak sisi oke alon Mas Gareng waton titik yo aku nembang apa ya Pretok nembang karo sibian bareng nembang malah nganggo bawang aku nembang upamane aku kalah karo gandeng karo Pretok leren nggonku mbakong ding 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 dong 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 ding dong dang dong dang dang dong dang dong dang kencong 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 neno neno nano no nane no nene no nakendong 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 neno neno nano nano yayo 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 rek orek montore mapun hop tenan kok asene neyo titik buka punang jamok dong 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 ya awang kas jalang Semarang